Kerja lembur bagai kuda sampai lupa orang tua. Oh hati terasa durhaka, maksud hati bahagiakan orang tua. Apa daya? Aisyah. Kon kok iso mlebu omahku lho? Ya apa ceritane? Aku mlebu kene lewat bolongane keran. Kon itu man ora ilok nyelonong-nyelonong nang omahe wong. Lah suwe men atus apa TikTokan? Yo atus ta. Oh iya Squid, aku durung atus. Banyu ndek omahku mati. Ayo atus bareng Squid. Manukmu cilik Squid. Lama. Apa-apa wani? Aduh cuklek kabeh blongku. Hore, raine Squidward tambah elek. Selamat ulang tahun Squid. Squidward elek. Squid pancene arek boclok. Elek jomblo. Sepurane Mas ojo dilaporne Mas, sepurane gak tak baleni maneh. Sepurane laporno ae wis bengi-bengi mesum tuman. Hehehe, kapok kan. Gos. Sepurane Mas aku jomblo. Ora takok. Sugeng rawuh ing Saltis Piton. Sapiro sangar sampean? Oh ngenyek, sapiro sangar aku. Dino iki ana Kartinian ndek sekolahanku. Kabeh gawe baju daerah. Hehe. Lah terus? Dastere ibuku tak gawe nang sekolah. Oh, nggih Mas, monggo pinarak. Wih, kon kok iso ngewanteng kaya ngono iku? Lah kon gak tau Jumatan, makane Jumatan cek ganteng. Squid, numpang turu ya, omahku digusur. Iya mbut, wis turu wae. Cok, apa iki anget-anget? Wis tak omongi lek turu omahku ora usah ndemoki manuk. Ngerti apa ora? Tuman. Tak dongengi, iki cerita rakyat. Ing sawijining dina ana wong jomblo. Sampai tuwek gak payu-payu, stres mati. Tamat. Wih, merinding aku. Tadi kon ngongkon aku balikan. Cuy, najis. Rumangsamu aku gak payu, balikan nang mantan. Ya wis tak balikan. Sugeng rawuh Pak, badhe pesen apa Pak? Aku pesen burger, kejune sing akeh, dagingnya daging ayam, daging sapi, daging celeng, jaran, kerek, daging nyambe, ulo, iwak Indosiar, naga, huluk, dinosaurus, manuk. Pesen panganan apa ceramah? Wah, aku ono PR teko sekolahan gawe puisi. Halah, gampang. Oke. Aduh, puisine kayak ngene ya bijiku 100. Mantan cok asu pedes celeng. Ngakune gak seneng bencong, lah kok dicipok bencong, ya apa sih? Kesuwen jomblo dadi homo. Lah iya. Aku kudu homo. Rumangsamu suwe menjomblo iku penak. Aku terpaksa ngene iki. Squidward. Aku ngrasakno ambu bosok. Ambu badek, ambu penderitaan, ambu jomblo, ambu nenek sebelahku. Oke, Rik. Aku meeting goblok. Patrick, saiki jam piro? Jam piro yo? Jam put, jam kok taek ngene. Halo SpongeBob. Halo Patrick, aja ngomong sapa-sapa ya. Iki rahasia. Lek awak dhewe iku goblok. Mosok sih? Ndi buktine? Tutupen ah telpone. Lo kan goblok. Halo arek-arek. Patrick, kan ngerti Squidward gak malam mingguan. Squidward gak payu. Gak iso move on. Pacare ditekung konco. Ditinggal rapi. Nyocot. Squidward Jonas, gak payu-payu. Squidward Jonas, gak payu-payu. Squidward Jonas, gak payu-payu. Cancok nyocot. Aku geleme karo sing ganteng mek mapan. Raine kok bencong taman lawange golek sing ganteng.